Salah sawijining dina, aku karo kancaku janjian arep dolan bareng. Jenenge Dinda. Pas aku marani omahe Dinda, ibuke muni Dindane ora ana ning omah. Lan nduduhi lek Dinda ana ing suatu panggen. Aku langsung mara ning panggenan kuwi lan goleki Dinda. Tapi masa Dinda dolan turun kene. Kayak iki lho main sapa? Makanya aku ning kene, boleh suket tapi ya. Din! Dinda! Kunci tuh Dinda ini. Din! Yalah. Ini ya Dinda. Ini tak chatting. Tak lumbosnya aku. Salam kamu satu dibales. Tapi engko lek konten itu dibales, lan ndang dibales, sumpah lah aku. Bisa tak telepon sih. Chatku urung dibalas karo Dinda. Padahal janjian loh, jadi Dinda gimana nanti toh? Udah tak teleponin deh. Mana nggak diangkat-angkat? Nah iki, cari telepon. Halo Din? Mana Din? Halo? Din? Nah, piye tadi kok pedot-pedot iki? Sinyal ya mana? Halo Din? Din? Malah dipanteni. Iya tuh Ki. Gue kudu golek ini endi iki? Mun jarene ibuke ning kene. Tapi mosok Dinda balik. Wis surup-surup pisan. Apa memang? Sopo yo sing nyali? Mrene dhewe aku. Sopo ta jare sing nyali iki? Alah ngene balik ae. Dinda iki.